Aku mau tamasya keliling-keliling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda, becak kowe bogel, becak kok bogel gitu. Lihat kebunmu kebunku penuh dengan bunga ada yang putih dek dan ada yang merah dek. Setiap hari dek ku siram semua dek, mawar melati podang kuning monggo dados spesial ngaku Mas Kardi Bapak Mas Bin monggo pinarati pemangkisan bergoyang monggo Padi kula jemput napa kula gendong menika Mas Sunar nek kula gendong malah bahaya lho Mas Wi Sugeng Rama Sugeng Sonten keluarga besar Sunter setelah ini Jangan rada telur jajan Mas Wiji sing nembang kula sing dikai Reska tok lho. Kowe kok meri lho. Ora kok meri lho. Aku ya melu nembang lho, Dik. Kok meri lho. Ora iso. Sampan ki lho nyawer kamu wedok entuk. Jenengan sing disawer ki penyanyi. Lho, syukur kowe. Lah, wong kabeh iki tergantung amal dan perbuatan. Kowe ngerti apa ora? Lah kaya wis diparingne Pak De, sik kurang. Kancane sik kurang, lek nesu sik kurang. Aku gak nesu Dik, isin.
Masamu piye dikerasan bang apa piye? Lah wong yo paringi Pak De iki lho, jare piro? Lho, padha ta? Rokok ya tak tampa lho jane. Sak beras barang. Mun aku. Jangan pangan. Mane manyen nganti liya kang nyawa. Leyang-leyang tak sambune monggo enjone ngepet. Jangan tak rintik saka kadung. Tapi sepandeku Sing nembang aku kalau kae. Tak suwun mbok aja ngece. Modal ning agawe pikirku seret sawang tambah manise iko bunga yen aku nyanding selera bablas kan sesedeman sesedeman Sugeng rawuh Pakde kita spesial kanggo Mas Kardi Mas Win Anto bergoyang Mas Sunar spesial kanggo Mas Gino Pamengku Ganti bersama dengan campur sarinya Desa Suara Polion Rizka Bukel Pati luwe becik ate nonton timbang pepisahan kenyokang Sulistyo nakre wangi samudono Pulau Wargo Karbolan Putra spesial kanggo Mas Gino lewat Mas Kardi Mas ini wonge ra fanatik tenan. Campur sari apa ae sementing bener dijogeti disawer. Ngandani kok. Wingi ning kono cas disawer ten 5 yuta. Saiki Semar Mulyo disawer. Sawer. Sehat nggih Mas Min, salam buat keluarga. Matur sembah nuwun, berkah sehat selalu Pak lho, penake lho kaya ngene. Urung ngantik bar mulih ya ta. Apa ya? Kowe melu apa piye? Melu aku. Bayar dhewe Mas Kardi. Pak Gino ngersake Tresno Waranggono. Heeh. Pak Desunar sak rombongan ditenggo. Engko sigek sik. Keluarga Ancol sik. Asia. Nek sing domah tangan bengi, ya toh? Nano. Urip pono utek
pancen kowe iki jodohku kok. Lah piye? Awit wingi lho. Nek karo aku cocok ya. Aku wangi to. Wangi saiki. Wujud tipun amung alit kundal kandul mapan ing talingan agemane para putri. Untung gue MC Bogel ya ada. Anting-anting cangkepe ngatibu sono. Wah, Pak Deku Nadi wis siap. Kemanggisan monggo maju mriki lagune anting-anting. Monggo Dek Yuli. Karo Dek Epa. Kene nih. Ayo Pak, jenengmu ora ganti puputnya, iki kok ganti apa tuti. Ora nampa, mosok dijoloke bareng. Lah. Mas Lurah, asik. Ancol bergoyang. Kemanggisan main ding. Mas Sis. Mas Win. Mama Rebi.
Suwun. Selanjutnya ya. Ting-anting. Oleh. Lanjutnya napa Pripun? Pak De Parti? Dereng telas lho niku. Niki melih. Anting-anting dek kembang cempaka. Ampret kantil menclok ning witing pari. Ngalamun umon roti banding pun Mbak Tuti maju manot di manot manot kambing kan ternyata ibu sampai bawah bisa loh jogetnya sampai bawah. Geger. Ayo. Oke. Mbak Tuti. oh kabeh kayak di Yuli sisan Mbak Yul. Kurang Mbak Yuli. penyanyi telu kaya mung loro lho Lah iya kene jolore ra tak jaluki kok. Ayo cair. Mas Geger cair. Matur suwun Pak matur suwun, Geger. Tarik. Masyaallah tabarakallah. Sik, sabar kemanggisan sabar. Sing ajeng foto kali kula mengirin. Arep foto sapa? Oh, kemanggisan wis siap kabeh wi. Mas Nadi CS wi. Nano ayo ti. Nano ngeson. Ayo. Saya mantep ngagoke asmane Gusti Budhe jus di mana-mana. Moho saya tekan moho suci maene asik Mulya lagi. Mas Win masih bersama dengan campur sari suara mulia campur saja Indonesia dan bersama dengan Vokal Mania.
Yolanda, bablaske jangan karo sak pupuh. Nggo nglegani Masku geger. Timbang aku di WA engko. Ah, Pak Gina wibawa di dalam keluar Pak Gina wibawa. Angger jaluk lagu ra dikeki ngono aku di WA. Jangan karo. Oh iya. Saya tetep maning ngagone asmaning Gusti Epa ayu dhewe maha asih sayang kang Pas Dino Mas gegernya Indonesia. Ayo Pak Geger. Ini Pak De. Prihatin mereyoti batin Mas Nandi rejeki Gusti sing paringi amulane mula kudu eling maning bektiya pring kersane Gusti Sembah nuwun Mas Geger, Mas Lurah, rombongan Ancol, Priuk, Sunter, terima kasih. Jumpa kembali tanggal 27 Oktober di Gor Pademangan.